Mas. Apa? Ora krasa. Aku ngene bola-bali kono ora krasa. Masa? Ah, lha iki lho. Piye rasane? Biasa. Wah. Kowe sing kurang rasa reng berarti. Ora. Sesuk tak ngombe jamu sik, Mas. Apa kuwi? Kuku Bima sak jempole. Nek tuku nang endi sak jempole. Nyengkal ning kene lho, Mas. Kene wis ngotot kene ku biasa ya. Lah iya. Wis mesti marai gelo sing lanang lek bojo. Wis ta, Mas. Karo ngene. Wis ta. Ya ning ora apa-apa wong pancen ya kowe gedhe aku cilik ya, Nduk ya. Plak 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 plak. Yo awake dhewe iki awake dhewe lak cara ketopraki ngero. Lho. Metu wit sore nganti esuk. Golek kanca ya Mas Garing diaturi munggah napa panggungan. Rating ya? Ya rating, heeh. Blendang-blendong blendang plungtung entak dong. Diaturake ya blendang-blendong. Nggih ngormati Mas Sumarbagyo Garing saka Semarang. Ya, heeh. Mangga, Cak. Jamong. Gareng tulungane panjenengan sing akrab karo piyayi kene mergo dawuh sing tak tampa kadangmu sepuh iki jebul bisane saka ing laladan kene. Tegese jenengan akrab. Nggih. Nembe sepisan kula menika sowan mriki menawi piyayi ngriki kalih panjenengan mesti wae pun apal. Nggih mila menawi anggen kula atur panglipur wonten kirang wonten lepatipun nyuwun gungi samudra pangaksami mangaturaken kalian para kadang-kadang lan pepundhen sedaya. Menawi apal kula niku nggih mboten ning kula pancen kerep mriki. Tur jaman nom-noman kula niku riyen yen bolos sekolah teng Alaska mriku. Lah sekolahane jenengan pundi? Sekolahan kula tengah kutha mriko. Nggih. Riyen jaman kula sekolahan kula niku sangar pokoke Mas. Ning sakniki dadi sekolah swasta terfavorit di Semarang. Wow. Kesatrian. Nggih. Lah yen bolos kok teng alas karet niku napa? Lho lah pancen nggih dasare matur nuwun Pahan. Dasare ya pancen ning kono sumpek dadi bolos sisan ngiras-ngirus dolan golek hawa sing seger. Oh, ngaten. Alas karet biyen urung rame ngeten iki, Mas. Nggih. Oh, coba kula nggih teng niku Masjid Prau. Niku enten masjid sing bentuke kaya prau utawa masjid kapal. Salat teng mriku. Mboten nggih mung dolan. Nggih salat kok ya wong mumpung cedhak gone kok. Oh, syukur. Pokoke niki daerah-daerah sing nyengsemake ati kathah daerah mriki. Nggih. Nggih dasare piyayine napa niku nggih grapyak. Kehidupannya masih kehidupan seperti dulu. Ngoten. Nggih. Mriki enten hotel gedhe yen jenengan kepengin nginep. Lah ngopo terus nginep? Gedung Pane mriku lho. Nek aku ora mudeng lho ya apa kuwi? Ora mudeng. Lah para lenggah do gumujeng mesti ada hal yang unik kok kuwi. Gedung Pane iki hotel gedhe kono pinggir dalan. Nggih to, Pak? Lho, takok bapak-bapak ngono lho. Gratis lho kuwi gratis. Lah kok lagi iki nek hotel kok gratis lho. Lah iya lah makane nyoba ning kono. Nan kowe apa-apa diladeni kei seragam lho piye? Kene apa, Pak? Seragam. Kowe LP, Pak. Wedhus gareng ora.
Aku padake tahanan to gak ya ora. Wah. Parat ora. Lho, yen mlebu rono ki apa ya mesti tahanan. Lho aku ki nuwun sewu, entuk job ning Kedumpane iki bola-bali lho. Lah sing lenggah sing mirsani sapa? Ya kono penghuni kono. Kuwi jaman aku nderekke programe apa ki Departemen Hukum, Kehakiman, kono terus LP Bulu. Oh, ngono sampean ndagel teng LP ngoten nggih tetek mongko kan dumadi para-para sing bermasalah sing justru lebih mudah karena beliau-beliau di situ butuh hiburan. Ngoten. Wah, paling seneng nuteng LP Bulu niku, Mas. LP Bulu wedok-wedok arep pentas lu ndelok sing adus aku ngono. Lelek ngono ora. Lah wong aduse ning sumur umum ngomong ditutupi tembok separo tok ngono aku ya karo wah aku terus gedruk bumi nu mabur aku. Wah, ketinggal tenan. Mawa cahya. Iya, mesti kita cahyaku tadi. Ora lek pengalaman ngoten niku kula nggih nate. Bapak kula Mbah Sukron niku lek kejaba dalang lak nggih mubalek. Oh, tak kira wis tau ning kono. Hah? Tak kira Mbah Sukron niku kejaba dalang wis tau ning kono. Mboten nggen LP. Ning nuwun sewu nggen tempat pelacuran. Tenganjuk niku wonten papan pelacuran sing kondang jenenge Guyangan. Nggih. Mriku nggih. Lah niku pas napa niku mulutan niku Bapak dipun ngundang kalih Lurah Guyangan, Pak Sukron jenengan nuwun sewu mangke kula aturi pengajian teng mriki nggih niku mangke jamaahe para-para begenten-begenten niku. Begenten ki apa? Begenggek. Oh, begenggek dibasake begenten. Lah men sopan kok dikira kasar ngono lho. Akhirnya ganti kuwi dawuh amanah mulai Mbah Sukron mangkat. Aku kelingan kayak dinane malam Setu ning Mbah Sukron pengajian apa mestine lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ngoten niku mboten disauri malah nek sing parikan. Apa? Dimar lampu pecah toronge, awor turu ora ngerti wonge ngono kuwi. Mbah Sukron tetek mawon. Nun sewu ibu-ibu sedaya, kula teng kaliyan panjenengan niku urip mung mampir ngombe tegese mung sedhela ingkang benjang badhe tanggel jawab sedaya ingkang kula lan panjenengan tindakaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Intine ngoten niku. Lah niku lak malam Setu akhire terus Bapak rampung pengajian kondur teko omah langsung dina Setu ditelepon kalih Pak Lurah Guyangan. Enten apa? Mbah Sukron matur nuwun bar jenengan maringi ular-ular teng mriku niki malam Minggu niki anak-anak para wedok-wedok do mantuk enten lek 100. Wis alhamdulillah syukur. Lah Mbah Sukron bangga. Wah mesti do tobat. Nek mboten ngoten Mbah Sukron ngeten, malam Minggu mulai 100 ning Senin teko 150. Dadi malah ponakane dijak, tanggane dijak malah saya akeh. Mbah Sukron mesti niliki kuwi. Anyaran iki. Ora nek anyaran, anake pindahan. Ning tenan yen iki nyata sing tak critake. Nggih. Ora mung nggon LP, aku kuwi ya tau ditanggap kono KBRI kuwi. Apa kuwi? Kali Banteng belok kiri lho. Tahu ditangkap lu tenan iki cerita tenan dadi kono ki wayangan gek zamane Pak Joko Edan zamane biyen terus kono ki kak mbok-mbokane akeh sing kenal wong biyen yo gaene nonton ning Esti Pendowo aku terus dilebokke ning kamar ngono pun Mas Gareng dandan mriki nggih aku cucul separuh ngene iki wis tanpa apa-apa lah kok sing kuwi mboke iki monggo lho Mas Gareng karo bocah dipun rahapi ngono. Lho suguhane ndi kok kon ngerahapi? Bu, suguhane pundi kok kon ngerahapi? Nggih niki. Jebul cah wedok linggo ki kon ngerahapi. Watakmu. Watak lho, kok watakku. Ya ora Mas aku pantang. Yen arep nyambut gawe iki kudu resik, mikire kudu konsentrasi, ora kena kok tumindak sing neka-neka. Bagus. Kok ndak ngrusak gawean lah yen bar kuwi lah kuwi. Lagi tak rapi. Wong rapi tak kira panganan yo jebule cah wedok sing ning kono kuwi. Lah iya. Jebul sing tak nggo dandan kuwi yo papan panggonan panggulawentah kuwi. Ning pengalaman dimanapun kita itu seniman, dimanapun ditempatkan harus siap. Betul. Nah, siap. Mergo ae dhewe iki seniman kudu luwes ora kena bedak-bedake. Nggih. Tur waton mboten selak lho, raketang sak propirane nun sewu. Nggih. Sing diaturke seniman kaya dalang kali Mas Gareng ngoten iki janjane nun sewu.
padha kalian ustad utawi mubalek. Tetep amar makruf nahi mungkar gitu. Nuduhke ajak-ajak marang barang sing apik lan supaya ngedohi barang sing ala. Mung bedane menawi ustad menika langsung berhadapan tatap muka kalian jamaahipun. Yen kula menika kedah mantul teng kelir luwat media wayang lajeng dipun simak kalian para penonton. Jane ya padha apik ajak-ajak marang kebecikan. Yen kula mboten ajak-ajak yen kula niku mung napa sing kula entuk kula tularke ngoten mawon. Dadi kula nggih bar entuk dikandhani kalih wong sing pinter. Le, Reng, urip kuwi saka ngendi? Sok kowe bali menyang ngendi? Dadi intine bahasa Indonesianya kamu hidup dari mana? Pulang besok mau kemana? Selanjutnya kamu hidup mencari apa? Besok pulang membawa apa? Niki ambak-ambak mung kalimat ngeten ning jero tumraping kula. Mbawi kaya sangkan paraning dumadi. Nah, iki sangat kula campur sari sangkan paran. Ngilmu kasampurnan kae lho maksudku. Lah nggih, terus kula terus dikeki melih ada 5 hal yang harus kamu pegang dalam hidup ini. Apakah itu? Hal yang membuat orang itu menjadi apa kuwi dewasa adalah masalah. Hal yang membuat orang menjadi maju itu adalah usaha. Hal yang membuat orang hancur itu adalah putus asa. Betul. Hal yang membuat kuat itu adalah doa. Hal yang membuat orang bahagia adalah cinta. Niki ambak ngene iki wah iki wis yen raku wis ora mungkin. Lah iya pancen ya sing jenenge pelawak niku mboten nglucu tok, mboten joget tok. Suatu saat ya kudu udu panemu sing nyatane iki iso nggatekne piyayi iki do mantuk-mantuk utawi memberi tepuk tangan gawe gumune sing padha lenggah banjur kuwi ditindakake mungkin bebrayan nyatane ya apik kuwi. Jare tontonan ya tuntunan perkara diagem nggih alhamdulillah mboten nggih mboten menapa-napa ning yen niki tetep kula nggih. Kalau menghadapi masalah jangan putus asa karena akan hancur hidupmu. Tetaplah berusaha dengan doa supaya kamu menjadi orang yang kuat. Amin. Nah itu Mas, ya. Ngoten. Selani ya Mas Gareng? Oh, mboten selo niki, rapet tok. Kalih mlampah maksudnya. Ora iso panggunge ning kene kok mlaku iki terus piye. Maksudipun kalih nembang. Sapa? Ya sindene kok. Oh, lho tak kira aku. Lho jenengan badhe nembang ya monggo. Mah ora. Aku kok tak dareki ngrebut rezekine wong. Waduh. Piyayi le suci nanti kaya ngono kuwi ora. Suci Uktiva dhewe. Ora iki Indo Kusuma pokoke. Nembang napa? Niki pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang Cahyokun tadi, Bapak Gareng sak rombongan ingkang kula tresnani. Nggih. Mugi sukses selalu. Amin amin. Amin. Nyuwun caping Gunung Jenggleng, nggih, jaranan lho. Nggih. Salam warga Kaliancar, salam sehat sejahtera saking Sri Widodo, Ketua RW 5 Padaan, nggih Pak. Pandaan. Ayo bener wau jane Padaan, Podorjo. Pandaan Jawa Timur. Lah iya, caping gunung. Melih ngersakake lagu Balen dari Bapak Ragil. Nggih, singkas. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ki Cahyokun tadi kula nyuwun gending. Nggih. Nyidam sari kagem sedaya panitia penyelenggara wayang kulit Desa Kaliancar, Kelurahan Podorjo, Kecamatan Ngalian, Kota Semarang. Saking Bapak Asmani RT 3 RW 2. Sipreng napa, Pak? Sipring. Oh, Sipring. Wah, nggih. Lisane nggih. Ketok yen dalang ora ditanggap daerah kene ya dirapal. Lah kok kerep ditangkap silak ya apal. Lah ya mulane iki gen kerep. Nggih, amin. Nggih, Sipring. Niki riyen caping gunung riyen. Sing asta sinten, Mas? Yo, saiki coba kaya apa? Ayo sampean mudhuna Umi. Loro. Ayo karo Umi. Tak golekne iki sindene Mbah Sukron Suwanda iki. Ya. Wah, kowe iki mau ngetoke jogete Tutik apa mau? Anu to, eling-eling Banyumas. Ah, kesusu, kaya ana pengendam Banyumas asli ya lho.
Coba. Ae adine Sempak kae. Oh, putrane Mas Sempak garwane Mbak Anu nika to. Dinten nika. Mbak Ning. Mbak, kae adine Mbak Ning kae. Oh, ngaten. Nggih. Diaturke salam kula nggih Mas kalian Mas Sempak. Mas Tri. Mas Tri, ayo Mas Tri karo Mbak Ning. Alhamdulillah kula dipun lantaraken benjang hari jadi Kota Semarang sowan wonten Bale Kota. Aja nampa awan bengi lho, bengi tok lho. Iya. Wah, aku jane kepengin nonton Dalang Awan mau Jarno kuwi. Kaya ngopo? Mas Sujar Krisna kok Jarno. Lah iya, ke Sujar Krisna ki Jarno. Ayo Desta. Sapa sijine? Iki. Sitok gajah, sitok semut. Kowe jejer telu ngene lak kaya 110 iki. 110. 1-0. Nek ra apa-apa ya. Ya, Dok. Sapa jenengmu, Dok? Dista. Apa? Dista. Diskualifikasi. Dista. Wah, jenengmu apik men ki. Nggih. Bocah ndi ta kowe? Blitar. Oh, kutha cilik sing kawentar kuwi to. Edi Penny. Gunung Kelut dipek Kediri. Gunung Kelut dipek Kediri. Niku sinden bakunipun Mbah Sukron. Pokoke anggere Mbah Sukron ngasta pokoke Desta niku mboten pas ujian mesti mangkat. Oh, ya kuliah iki. Lho, pripun to? Iya. Kowe ya ning isi, Nduk. Nggih. Oh, kowe sindene Mbah Sukron. Nggih. Omong, aja banter-banter. Melu Mbah Sukron karo melu iki bayarane akeh ndi? Aja diwasuli Des, saru. Aku arep ngedu pake karo anake arep tak du. Mbiyen ki nalika bar rabi kabeh to sik manggen ning Blitar kabeh. Sak omah. Anggere nek dayoh ngono mesti rayan. Dayohku iduk, dayohku. Dadi teng ruang pendopo ngoten niku tiwas bapak niku tangi isuk ngono bar mengko bar bengi bar mayang. Jam 8 isuk niku tangi. Jojo lek dayohku tampa karo anak-anakku dipek calang aku ngono. Tuwangi Mbah Sukron. Lho daleme pundi? Kula saking anu sanan kulon, Pak. Badhe wayangan, mboten badhe ngampil kompo. Kuat bar mayang ngantuk-ngantuk tangi bae nyilih kompo. Ning saestu istimewa keluarganipun Mas Cahyo niki dari bapak anak 3 ya. Itu dalang kabeh ya. Sing kalih dalang. Dalang. Dadi ayo 3 karo bapake dalang. Wah, tur dalang kondang kabeh. Alhamdulillah wektu niki mboten payu kabeh. Ngece, aku nang kene Mas Kangko ya ning alian kono teng pundi Pak? Ban-ban Kali Pancur kok bancur. Kali Pancur. Kali Pancur lah ya mungkin. Niki saking kerepe jadwal nganti kularane mboten payu mergo mboten selo. Ngoten le, arep nanggap mesti do ngeper mergo ora ana wektune. Niki Desta, sapa jenengmu? Nggih, Dista. Desta. Iki nderekke putrane ya sabar ya, Nduk. Karo bapake ganas iki. Ora ngawut bareng. Lho, isin kene aku iki santai. Kono Dista tak kono kuwi ora. Oh iya to. Karo bapake enteng ndi yen melu? Anu, bapake. Oh, enteng bapake to. Oh, enteng bapake iki. Lah iya bayarane enteng bapake. Iki tapi kepengin krungu suarane Desta kaya ngopo? Karo iki Umi dibandingke Umi. Sing sapa sik iki? Yo Desta sik pangkur sampe Gunung Jembleng lho, Pak Mas Gareng. Oh, siap. Ambok siap aku. Aku kan ngger weruh barang anyar ngene iki kepengin jembleng wae aku. Iki pindah. Desta niki Desta. Oh, iki lengen to iki. Kok kira apa? Lengene sak pupuku Mas. Wah. Padine sir nyekel ngelok-ngelokne ora. Yo, Dis. Saben bengi nyawang Aku sik seneng nyawang lengenmu lho, Dis. Iki kudu diceklek iki. Iya no.
Ciri khas gareng angger arep jenggleng muni diiling-ilingi sik. Aku tak cedhaki kok mencep bocah iki. Saya angger mencep iso ayu. Heeh, asline pancen ayu bocah. Iya. Kok asline pancen ayu ki lho pancen. Ora ngerti neng panggung kesorot lampu nganggo wedak luar biasa. Kaya awan neng kos-kosan, put. Angger anu boluk. Oh ya ngono ya ora ayu. Ora. Iki ayune gawan bayi kok sana. Nggih kok. Ya Om. Yen memajang among karo janur kuning janur Aja anarkis sik cilik lho kuwi. Lho lah Mas justru ngene iki sing cilik ngene iki kudu energik ora anarkis. Oh, energik. Energik ya Mia. Yen ra ngono mesti iki. Kayak angger nesu ki tambah ayu ya, Nduk. Mah aku ngono iki. Yes. Mau wis metu lho, rupa Mayu wis lho. Ora takgo. Senengane do jiplak. Wong ana sing duwe barang nekat ra. Kembang wae weton Sampeyan iki haji lho, Mas. Ngapa ta? Mosok terus sampean tungne ngono. Todong-todong tanduk itu langsung ning ngarepe Umi. Lah aku manut kendange ya, Mas. Ya ora manut kena sing jenenge joget iki ngangge etika, wong budaya iki lak nggene sopan santun. Dadi aja didepne ning Umi ngono kuwi. Oh kari omong mbok aja madhep ngono kok kakean redaksi kuwi. Ana madhep ngidul didep ngidul ngono lho. Oke. Sake padha karo marai. Ora entuk madhep Umi to? Ora oleh. Oke. Yo. Tak dong. Kuwi jane krungu ora to, Reng? Krungu. Aja kok depne ning Umi. Lah aku wis madhep rono kae lho. Ngisor kuwi lho. Ngisor. Oh, iki ora melu to? Derek. Selentik pisan lho. Iya. Alek iki nakal. Kok wingi Udin saiki alek. Ora Udin saiki joget kok. Sing jogete ngene iki. Wah, jogetanku digoi. Ya, Dis. Dik. Apa? Ora krasa. Aku ngene bola-bali ngono ora krasa. Masa? Ah, lha iki lho. Piye rasane? Biasa. Wah. Kowe sing kurang rasa reng berarti. Ora. Sesuk tak ngombe jamu sik, Mas. Apa kuwi? Kuku Bima sak jempole. Nek tuku nang endi sak jempole. Nyengkal ning kene lho, Mas. Kene wis ngotot kene ku biasa ya. Lah iya. Kuwi iso mesti marai gelo sing lanang lek bojo. Wis ta, Mas. Karo ngene. Wis ta. Ya ning ora apa-apa wong pancen ya
kowe gede aku cilik ya, Nduk ya. Plak. Lho wong sing duwe lengene meneng kok kowe geger ngopo ta? Kuwi batine ya mesti berontak ora. Kowe gak kene-kene nesu, Nduk. Jane pengen tak gibeng, Guys. Gibeng dengkleh kowe. Ora iki jare iki sinden po preman. Sinden. Lho kok arep gibeng wong. Lah saka anyele kok ya. Lho ning Biasane iki kuwi biasane tandak saut sampe pun ndak ngriok bleduk wandamu biasane ngono kuwi. Kuwi buta. Kuwi diarani buta iki, Des. Destinasi wisata. Yo. Panas. Yo Mbak Lia, karo kepet-kepet ya ora apa-apa parikan. Iki. Padahal sing gelem nggih kalan yo Yayi loro iki kok. Mau ki lak, seto, mau tak kandhani iki gandeng gone iki teles Mbak Lia. Sampeyan ning kiwa kotak ya. Ampun nek teng kiwa kotak kula ngisor panggung mawon purun kok. Piye Wong trima ya ngene iki. Heeh lho, kuwi lho jenenge trialimo kuwi. Ha iya. Yo Mbak Lia. Mangan acar. Dicampur tahu. Warga kali ancar. Mugi rezekine lumintu. Allahumma amin. Monggo salajengipun simbingan kiwa. Ayo. Ayo. Lah Mbak Lia mau dosa muka. Lah iki bemoncek iki. Ayo. Yo. Tik, ayo. Mangan yo. Katokku anyar. Ora percaya. Ora mbok weruhke aku. Lah dek mau teles si Pak De. Apa masih teles yen anyar pamerke aku lho, Pak De katokku anyar lah lagi percaya. Lah iya ya ditumbaske. Wah aku ngertine kowe wis nganggo daster kok. Ha iya. Biasane merek Helikuti kok kuwi lho Bandung ora. Ya apa katokku anyar. Rupane biru rupane. Rupane biru rupane. Rupane biru erem. Sedaya warga kali ancar. Hamugi tansah gadah rezekine. Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Tuti. Najwa Kon parian megap-megap. Ya Najwa, ayo Najwa. wingi tak dolani ning wis marangkung. Wah, pacaran. Najwa iki. Najwa pacaran. Pacaran aku kan mlebu ra sida ya, Bang. Tak dukung. Lanang, Pak. Kuwi didukunke lho arepe. Wis ya. Ning Karanganyar. Heeh, terus. Mapem. Ngopo? Karanganyar ngopo? Mapem. Wis duwe apem dhewe to tak mau. Ibuke bakul apem. Apem terus? Terus? Warga kali ancar. Tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Wah, ya apik ngelik deh. Aku dasare yo ngeleh, dadi yo ngelik. Sampe ra ngetok-ngetokne mau gunang arepane ya apa-apa ana gule ana ya to. Lah Mas yo metu gule sedina ping 7 kuwi ora tak pangan wong aku kolesterolku dhuwur. Aja dipangan daginge, duduhe tok. Duduhe malah santene kuwi kok sing ngantem kolesterol aku wis laporan Mas Yanto. Kowe pun mboten usah dipangan Pak Gareng anu, Pak Di Gareng mboten usah mangan gule mungkin bas mentah mawon.
Ya gule mentah kuwi kon nggawa mule. Dimasak dhewe ya. Nah, nggih. Si sapa niki? Iki no. Oh ya dah iki. Wah iki. Iki kudu apik iki. Mas Sujar. Sapa sing jenenge Modar sapa? Sujar. Oh Sujar to, krungu Modar. Ngerti awan mau takon mangkat kowe ndak. Rayine Pak Dodo. Waduh, iya ngerti lah ati Mas Dodo jendul ora. Dodo kendang. Heeh. Mas Ujar adik Mas Dodo terus Warga kalian car. Mugi bahagia mulya. Allahumma amin. Kelingan adikku. Piye? Jumadi sing kok ngene iki mau. Oh, Bagong. Heeh. Iya. Terus, wah, ibu negara ayo. Tuku capar. Capar ki apa? Capar nggih cepecel. Tokolan. Wah, iki niki tokolan no capar lah nggonmu. Iya kan desa mawa tata. Heeh. Desa Mawacara. Desa mawa cara. Ya apa neh kuwi senengane ora. Padha karo tunggak waru arep melu garap tunggale kuwi. Ya anter ya. Tuku apa mau? Tuku capar. Capar. Diwadahi tampah. Mugi-mugi warga kalian car tansah pinaringan berkah lan barokah. Lho, Pak, Bu, bareng. Allahumma amin. Cukup sing loro gen nembang ae. Ah, yo. Pak, lah kula pun nyepakne Pak. Oh iya sorry wah wis siap. Kowe karo mateni Umi yo kepengin Ora biyen ngene sok-sok jarku tak tulung Pak Jojo ra siap bae wis siap. Siap Umi parian selalu siap. Siap. Tembang rapal ra masalah sing penting parian. Parian loro mau lho. Numpak dokar. Padokar. Ning ndi? Nyemplung sumur. Ya Cak iku piye to ki? dokare piro iso nyemplung sumur. Kuwi sing picek dudu jarane sing kusire kuwi. Niki parian lho, ampun diayeli ngoten. Padha karo nyemplung sumur kuwi sumure sepiro? Numpak dokar. Ya. Nyemplung sumur. Nyemplung pindho pisan. Mugi-mugi sedaya warga kalian car. Pinaringan subur makmur. Allahumma amin. Bocah iki bar ngombe apa? Wis diamini dhewe lho. Wis suarane ngeter ora. Allahumma amin. Iki sing diarani anggota DPR ora butuh pendukung ya iki. Diamini dhewe lho kok. Wis ora apa-apa. Ya kudu ngono, pokoke Sing penting siden-sidenku kudu ngono. Wani sing penting parian. Ayo, Bet. Kamu Bet. Kula napa? Parian to, Bet. Baby to? Hah? Baby. Bedet. Rampine. Apa ya? Lah apa iya nganggo lagu? Apa iya? Ngono. Ayo, Sora. Mangan mawar. Oh, jatil bocah iki. Mangan mawar iki. Heeh, jatil. Ora apa-apa. Campur tahu. Mawar campur. Warga kalian car tentrem rahayu. Amin. Mas aku sidenmu koplak kabeh ya, Mas. Pancen ngono kuwi ya saiki, takon ngono kuwi kabeh. Ya ora apa-apa wong jenenge wong urip ki ana sing ganep ana sing ganjil. Dadi iki sing klebu golongan ganjil iki cah loro iki. Jare ya ora melu awan lho. Kuwi lho delokne ganjil lho mamamu. Sapa sing ngelokne ganjil? Pak Gareng. Jenengan no. Wani. Apa? Jenengan. Nesu kok mikir to kowe iki. Nesu ki bebas sak omong-omonge rasa dipikir.
Kayak omongane jenengan. Wong arep nyeneni iki wong kok mikir sing diseneni minggat Lah sing sik. diseneni tiang sepuh lho, dadase kula ora bingung. Ayo tiang sepuh iki lumayan sing mbok seneni tiang listrik gak darai wong edan kowe. Kalah pengalaman kowe. Kowe ngene kudu ngeyel, Mbah. Bener mbok salah paling ngeyel sik ora. Ayo nesu, ayo jajal nesu. Gak sida. Wong gawe parian kok do angel-angel apa to? Piye? Sukar, sulit, susah. Lho, ya gak padha to? Sukar, sulit, susah. Warga kali ancar, rezekine sansaya melimpah. Lho, pas to. Ngomong parian apa kowe? Dokar nyemplung sumur. Dokar cemplung sumur. Mawar dipangan. Mawar dipangan. Jane iki piye to iki? Iki caloro iki kok kaitane karo jaran kabeh iki. Lah iya winor sih to. Apik. Yo. Lho wis lho Mas. Sampean teng pundi? Aku wis anu kok yo. Apa Mas? Pasar. Gone wong dodol. Ya wis. Lah ya Kowe bener. karo ngomongi apa parian? Lah aku mau ngomong kok. Parian sapa? Yo, Panas hutan panas, panas hutan panas. Bolak-balik. Haling-haling, Mas, umi nembang datake pindah sorek kok bae. Kok kaya ono lindu lho. Lawi cara wayang. Tapi ning kene kok selukir rono lho. Blocking jawane blocking sampean ke tengah. Ya. Komposisi. caping gunung. Yuk. Tekek lorek ndase ireng durung didemeh wis mantap. Matur nuwun. Kok singkat men? Kowe sing nonton ra ono ludruke kok tutup. Oh iya. Kartes kagem benjang-enjang. Iya, kuwi ngesti biyen ya ngono. Ngendi-ngendi ya ngono biyen. Aku mbahku duwe ketoprak jeneng Ngesti Budaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng pendapatan tidak memungkinkan, tiket kagem benjang dalu. Biyen. Aku tiwas mangan ngebon warung iki wayange ras do main. Terus ya utang wong ora bayaran kok. Ah ya pengalaman toko. Riwayatku dulu kok. Heeh. Ya Des. Des. Ayo des. Nadyan wadon sarta swara suling kumandang swara
Sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun Cahyo Ayu. Wah, wis gawe ngake swasana. Nggih. Min amin jare. Mbak Tutik turun gunung. Ayo karo Mas Taslim. Wah, oh karo Taslim. Nggih. Lim Taslim. Teke Lim. Wis tujune aku. Mundut balen iki kan duet iki. Ayo. Ya. Ora genah kabeh romo kan. Iki mau awan Taslim ya bar ngosek ning kene kok. Masa? Nyanyi ngono lah kekiter ya Lim ya. Taslim wis dulure tas kresek iki. Ayo, Dik. Tut, ayo Tut. Iki pamundut saka Pak Ragil. Entat endut. Pak Gareng iki penak iso mulih cedhak. Cedhak apa luar kota lho, aja etan kajak kulon kok. Paling sak jam lek teko to. Atus. Ya iki nglewati Tugu Tuwa. Kene iki ana monumen tengah kutha Tugu Tuwa. Yen biyen Tugu Tuwa to. Biyen Tugu Muda lah, sak seprono sprene saiki wis tuwa. Karo Liwati nggen anu Kori Sosro. Kori Sosro iki. Kori Lawang Sosro 1000. Lawang 1000. Ora saiki 999. Sudah to? Heeh, sing siji lawange rusak. Balen iki pamundute Mas. Duet Paragil nggih. Mas Ragil nggih. Nggih. Jan-jan edek gitu. Enggak to? Iya ketok. Mbok kacamatane dijopot to Lim, wong ora maca nganggo kacamata malah kaya tukang las ayo. Itu kan gaya toh Pak De. Oh, gaya to. Iya. Ya. Mangga, ayo. Diaturake. Balen pamundhut saking Bapak Ragil. Ayo. Dados. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih.
Lah kangen lagu iki suwe ra metu ra tau krungu aku. Dia sing ngomong Muhammad Sodikin. Iya. Zaman semono. Alhamdulillah kanca-kanca sik kelingan lah. Nggih. Lagu sing lawas aja lali sing anyar dipelajari. Betul. Mas Gareng. Menika sampun jam 3. Nah, kula tak mbajutne gelaring cerita. Monggo menawi badhe matur kaliyan. Nggih, mboten langkung memuji warga mriki tambah rejeki. Amin. Sehat walafiat ingkang baken derek monggo sami rukun selalu sepanjang masa. Amin. Pun ngaten mawon. Nggih, sembah nuwun nderekaken sugeng tindak. Mugi-mugi sembodo Kang Jinongko Rahayu Kang Tinemu Basuki Kang KSD kalian tetap lancar semuanya.